tambah siji. Tambah siji. Apa deh? Iki. Tua kok malah yang jelek. Mah. Ngapa aku urung minangka izin batin. Ala ora usah aku ora duwe salah karo kowe. Sumpah. Kowe ora duwe luput karo aku. Aku duwe okah banget. Ora. Wis tak ngapura, wis tak ngapura. Gelem ta. Wis tak ngapura, ngene lho. Ora gelem salaman tak jotos. Wong. Aku iki jane arep kok malah golek dosa iki. Aku luput kok malah gawe dosa iki piye? Tak gawe dosa sik engko gek salaman ngono lho. Oh ngono. Gang. Ora sah salaman, kabeh luputmu wis tak kei pangapura. Wah, iki durung ngene ya rugil. Apa ngene? Ora ngono lah, kowe iki jan ngopo ngono lho? Apa? Biyen biyek cilik iki ora tau dolanan apa piye? Ya tau. Lah kok malah pipi dodhe ora-ora kaya ngono kuwi. Krim apa, Mah? Krim kok nganggo krim. Krim. Anak kuwi ra krim kinclong ya. Gen apa? Blowing apa? Glowing. Heeh. Krim iki. Ono kok apa kuwi? Masker. Oh, maskeran. Kok nganggo gemuk. Loh, iki mau ki jan iki nggur belajar nganu tabel ban ngono kae lho. Eh. Yo dinggo sithik-sithik saben entuk pendapatan ngono. Ora ngono nek kowe iki tambal ban lho. Lho tambal ban kok wong telu kabeh padha iki terus iki mau piye ngono lho. Yo kuwi iki cara wong entuk pendapatan ki entuk sithik ya didum sithik, entuk oke ya didum oke, dadi sama rata. Jadi sing hasil ki nggur aku karo banjir. Meteor ki nggur elon-elon jane. Bener elon-elon. Lah iya ta. Jan. Wis kene. Aku ngerti nek tanganmu ki ireng kok wegah aku mbok jak salaman. Oh, iki mau bar demok gir sak rantene kok. Iki ora gir. Agar iki ireng ora ngono kuwi. Lah piye? Ireng iki ora ireng banget kok. Ono gir kok ireng banget. Sumpah iki mau irenge gur mau dotok. Kowe karo kowe barang lho ya wong wis tuwek barang kok ya. Lah apa wong aku ki jane cah loro iki? Apa sing gawe-gawe niku kok? Oh gak. Wong nek kaya golek gawean nek malah ngrekasake. Ngene lho. Sampeyan iki kok ade ngaren menrene iki ngapa to? Biasane iki ora nyaruwe ngono kok iki mu sajak ana apa ngono. Ya pancen ana kepentingan kok aku ana perlu karo kowe kabeh. Biasane iki ora. Lah apa? Kowe krungu kabar apa ora? Lah iki. Dereng. Lah iki gawean sih. Ki ngene iki kok ora krungu. Mboten krungu. Lho kowe iki ndek kanca arep ndek bojo lho. Lah. Sinten? Lah iki. Ora gelem takon kok marai kok. Ora gelem takon. Mula kowe iki takono ben krungu. Kowe tak ampiri rene kuwi arep tak jak jagong. Alah gur arep jak nyumbat kok. Malah kelangan aku. Malah kelangan kok. Iki ya kabar iki ya urung cetha lho. Ning aku krungu kabar tuwung kuwi arep dadi manten. Oh. Lah sak durunge dadi manten kuwi kan aku kabarke mrono sik. Terus kapan ngono? Ngene lho. Oh, iya. Biasane iki desa Pucang kene iki anggere jaba desa kono ki nek ngene-ngene iki kene iki ngerti sik dhewe. Lah kok aku karo iki urung tau krungu. Lah sing aneh rak ngene to. Piye? Wong tuwung kuwi karo awake dhewe. Kuwi kaya dene sedulur. Lah mula niku ning arep dadi manten kok ora kabar-kabar kuwi rak aneh to. Lah aneh ning ngono. Mula nganti ora ngerti rak aneh perkara iki. Delik-delikan ya. Ya wis ngene. Nggih. Kowe engko adus sik. Raup sik. Ku terus melu aku. Gah ngopo adus kesuwen. Lah nek rupamu kaya ngono kuwi kok terus digebuki bocah-bocah no. Loh, iki ngiras pantes aksesoris. Aksesoris kok rai kono niki. Aksesoris kok ning pipi. Aksesoris opo? Ya ken dadi wong iki gelem nyawang ngono lho. Ora ngono. Semelangku mengko nek petuk tas cilik-cilik nang desa kono, kowe dianggep bulus di keprungu piye? Sakmene kok. Lah rupamu iki kaya ngono kok. Ya ora kok bulus. Ya apa? Kok malah peneran nek ditutke cah cilik-cilik engko sing ngancani nyumbang akeh malahan kok. Ngono. Kowe ora isin. Wah, wong katokan kok isin lho ngopo? Oh ya wis. Wis ayo ndang. Ngene wae. Karepe piye? Kowe melu aku. Ya. Iki manut nyatake ning Josari kono. Kowe bareng kabeh kudune ngono iki. Oh, ya melu kabeh kok. Ora pelangilan ora. Kowe tak teni kowe adus sik. Ya. Ah, rasa adus bareng. Ya wis sibinan ra apa-apa yo. Rota bela. Pesenan-pesenan aman. Bi, wis rambung.
Oh sampun kok tindakan iki. Sedaya sampun kula sukani arta. Mengke kirengane menawi pun dados kula nyuwun jenengan ngaten iki. Nggih. Oke wong sing padha pesen gaman. Kene sing padha lho. Yuk ora kene tetane. Nah, ae lagi. Aku. Ayo gawe sing becik. Wajane aja wajo sak-sake. Walaupun kula pilih sing ageng mungkin nggih kula gakke gaman sing sae-sae kaya garu sing alit-alit kok damel benduk kalih peso. Ah ngaten mungkin nek enten kekirangane kula nyuwun jenengan nek gitu mbase wesi niku. Aja duwe rasa cikuh lan mekewu. Nggih. Yen butuh weragat kanggo tuku. Wesi utawa kayu kanggo garan. Kowe njaluk aja pekewo, aja wedi. Eh, rungokno. Wah. Kangkonan aku terus. Niki tejo nggih duwe. Kayu apik niki. Besok tak tuku ya. Gawe gaman. Niki. Tejo. Dadi garan duran pacul kuwi ya sing alus. Oh, ngeten. Aja nganti dienggo macul terus nyusupi ora rata isih socane sing kasar. Wis gawe alus. Mergo ing getas kuwi wis kawentar. Nggih. Aja nganti gawe isin aku. Boten. Surati. Nggih, Pak. Lan kowe raminten. Nggih, Pak. Kuwi wis melu jagongan. Sing ngolah-olah kepiye nok? Piye, Di? Loleh ku masak ki ya wis rampung lho, Pak. Tak kira ya wis ra ono sing asin. Yen sampean ngersake unjukan ya wis eneng. Jahe anget eneng, susu nggih eneng. Sampean ngersake napa? Aku suwe ra nyusu. Nggih mengke kula damelaken nggih. Ning ampun sakniki. Nek jangan aja asin-asin. Bapakku nduwe darah tinggi. Ndak marai bujrek. Wong mboten darah tinggi pun butrek kok jenengan iku. Wis tuwa ki disudo asine ngono lho, Ten. Lah nggih to. Nek disudo asine njuk ora ning rasane asin. Asapan iki kaya ngewohi. Ning ngene lho. Pripun? Lutang pila? Nggih. Sira wangsa kuwi rembukane ngarep karo aku ki tenanan apa ora? Lho, lah pun pinanggi jenengan nek antun nak yen ketok ta panjenengan? Lah ning aku nggon wong wedok. Nggih. Kudune wong wis tak kei dina. Nggih. Wulan wis tak cethake. Kudune rak wingi kuwi. Lah kudune nek niku nek bocah kesusu, nesok bocah mboten kesusu pripun ngoten niki? Lah niku ora bukan tuwa jare. Lah nggih niku wong tuane mboten cetha ngoten niku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Mula perenjai ganteng. Iki Gus. Kula gadake wedang riyen nggih. Jenengan asem napa kopi? Anu wae. Teh wae. Teh mawon. Nah. Nggih, telone kula bubut mboten pohong nika. Dibubut ya ora apa-apa. Nek sing gedhe-gedhe dibakar apa digodhog? Didang wae. Oh nggih. Teh idong salam sing oke. Nggih iki. Nggih, Kakang. Tak kamu arak yo rahayu. Karo bojomu rak padha seger waras. Nggih, Kang. Awit sedaya niku
berkah pangestu panjenengan nyatane kalis ing sambikala kula sak keluarga nyatanipun saged sowan wonten dasaripun Kakang Pakuwaja. Yo entuk pangestumu aku pinaringan seger waras. Kaitu. Nggih. Wah. Tenan. Kaya nom-nom aku. Ono njenengan nggih. Kok nom-nomane Kakang? Ayo biyen. Lho aku ra ya tau nom kaya tuwa. Nggih. Bojomu kok Desa iki nggih. Bubar wae dadi pirembukan. Kudune wingi sampean kuwi rene ning iki wis mundur sedina. Sangga rumangsaku nek ora sida. Nyun pangapunten. Perkawisipun mboten gen kaya niku. Janjane kula niku wis rak kepengin sowan mriki pripun carane anak kula ne enggal-enggal dadi mantu panjenengan. Ewas mantel lak kula nak nunggu kalih larene to. Ning bareng dhewek sampun dipun tata sing tenan, Pak, kapan Pak sowan anggone Pak Di Pakuwaja? Yes yo, saiki selak kangen karo si Surati. Lah niki kula kalih bojo kula pun kula ken beto ubo rampene kangge sowan panjenengan. Niku nyesakan rebuk perkawis menika Kakang Pakuwaja. Dadi sida. Nggih. Surati. Nggih, Pak. Kandhaku ndek mben kae jebule tenan. Isi ira wangsa wis tekan ning ngomah kira ngenceng rembuk. Nggih, Kakang. Kowe mantep tenan karo si tuwung kuwi ya gelem. Kula pun mantep, kula purun, Pak. Tuwung. Lho, Pak Di. Kuwi ya seneng tenan karo Surati. Nggih, Pak Di. Anakku ya mung ayu. Kula nggih pun seneng tenan kalih Surati, Pak Di. Sing mbarep kae lho, Ijo. Ten. Nggih, Pak. Wae ditepungke. Kae tuwung calon bojone Mbak Yumu. Nggih nek kenalan nggih kula mriku. Yo ora apa-apa nyedak. Wit nggih, Pak. Kakang tuwung. Kok ayu-ayu kae. Piye? Ditepungke jenengku Raminten. Piye tepungke aku tuwung. Putrane Bapak Pakuwaja. Apa kok bagus e kaya ngene? Alah-alah. Apa to Kakang? Sampean adine Raminten. Iya, kok adine Raminten si Surati. Iya, Mbak Yuku. Oh. Aku Raminten. Oh iya, Di. Calon ipemu lho, Le. Calon adimu. Adimu ki. Sing krasa ning papan kene ya Kakang ya. Iya. Bagus e kok kaya ngene. Gemes aku. Iya, kok bablasen. Napa to, Pak? Tepungan iki ora kaya ngono. Saking baguse kok, Pak. Bapak rak milih calon mantu lak ora salah. Mboten. Mbak Yumu ayu calone sing kakung bagus. Nggih. Nek tepungan iki ora kaya ngono, ayo, Bro. Nggih. Dadah. Lan lumuk lan. Saking ya sampean ki ora ngerti watake pinten mawon. Di. Kakang. Terus karepmu teko nang getas kuwi apa ya mung ngencengke rembug. Tegese anggone bepisanan kuwi sida. Saestu Kakang, pikajengan kula kalih kanca estri niku rak ngaten. Tinimbang setunggal wonten ing getas
sing setunggal menika wonten papan dunung kula kurang prayoga. Barepmu sedaya niku pun kula pasrahke dhateng panjenengan. Anak kula kersanipun ngenger wonten ing papan getas mriki yen perlu dipun ajari pripun carane gawe pandhe, gawe wesi, gawe pusaka gen pinter wong calon dadi mantune Kakang Pakwaja. Pikajengan kula ngoten lho. Nah, nek sing tak arep-arep kuwi aku kepengin ndang duwe putu mergo aku ora duwe dolanan nggih mboke Surati wis ora ana aku ki wis ora kepengin ora iso ngalor. Ya mlaku-mlaku. Di yen si Adi kepengin si tuwung kuwi nek kandhane wong tuwa-tuwa kae nyantri. Yo. Tuwung tak anggap kaya keluargaku dhewe sanajan to durung resmi dadi bojone anakku Surati. Nggih, Kakang. Apa sampeyan yo arep nginep ning kene? Namung ngaten, Pak. Yen kula pun marem yen sampun nampi kali anak kula pun tuwung pareng kula tak wangsul. Mangkin wonten napa-napa kula matur panjenengan opyan ngendika dhateng kula. Ngaten, Kakang. Ya mengko kira-kira suwidak dina meneh. Golek dina sing becik kali wulan nggih. Mila saking menika pareng kula badhe wangsul. Ya wedange durung mateng iki, Kang. Lagi tak unggahke sembuh gak. Lagi tunggahke. Iya, iya. Ya, Mbok. Pak, ngati-ati yo, Pak. Sing ati-ati lho, Nyi. Iya, Pak. Ngengger ngene Pak Din, Pak Dimu ora gampang lho ya. Sing ngerti greget saut. Ubo rampe ning karepe wong tuwa. Kudu mudhen gen pinter. Iya. Aku bakal nurut apa sing kandhane bapak. Ati ngene ya. Pareng. Assalamualaikum. Ya. Lah pengit kok bali pripun, Kang? Ora usah wis. Perut digo karo kanca-kanca ya. Oh, wah gringingen gantian. Biang. Nggih. Niki sidane kapan? Jadi kula sing totot-totot. Iki omongan genah. Nyekseni wae. Lodang karo kowe bilang. Nggih. Latar kula nomah kae diresiki-resiki. Nggih. Wit-wit sing ora ana gunane dikethoki. Ngoten. Nggih. Ha? Sumben dienggo digawe nggone Browero. Oh, napa dipasang terap sekalian pun. Iji rong sasi. Lah mungkin ya iki nyicil sithik mboko sithik. Oh, ngoten. Isik-isik. Nggih. Terus anu sentong sing kulon kae dirisiki ben dienggo turu situwo berarti nggih Pak tuwung jaken neng Besalen wo ngaten diduwono carane gawe gaman yo sak perangane Pak resik podo resik yo nalaku kene perangane. Aduh-aduh, Pak. Wong wedok kaya singgat. Bagus nggih calon bojone Mbak Yu kula. Lanang jare. Anu, oh. Godhok-godhok kimpul. Bapak kepengin kimpul, suwe ra mangan kimpul. Nggih, dawuh. Ya.